kendenging jagat raya. Durung lair kowe wis disikara, bareng lair kowe isih dipiloro ya. Pancen wong ki nek arep tepak kamulyane para mangsa digawe lara dhisik ning sajroning pacoban kuwi mau kowe bakal tepak kamulyanmu ya Ngger. Tak jalukke panguwasaning sang rajaning geni dimen dijedi enggal dewasa kowe.
Aku Dewa Bathara Indra, kowe sapa? Aku Bambang Wisanggeni. Wani munggah kayangan arep ngopo? Aku tekon, bapakku sapa? Ibuku sapa? Lho, aku karo. Lho, Dewa iki jarene ngerti sadurunge winarah. Kudune kowe ngerti. Lho, jenenge wong awak dipaksa wae taboki. Ana wong lagi. Kowe sapa? Aku Wisanggeni. Kowe sapa? Aku Dewa Rahaspati. Tegese kowe ngerti sadurunge winarah. Bapakku sapa? Ibuku sapa? Lho, lha iki anake sapa kok tekon karo kene? Lho, kowe ora ngerti? Ora ngerti taboki kowe. Dewa kok elek men. Kaya teko. Ayo teko yo ben. Kene lak dewa. Kowe ngerti bapakku sapa? Aku roh, ini Wegah Mansuli. Kowe lak Wisanggeni ya. Iya. Kowe kudu ndunungne bapak karo ibuku sapa? Nah, ngene. Ning kahyangan ki ana dewaning dewa, rajaning dewa. Kuwi luwih sekti, luwih ampuh timbang aku. Jenenge sapa? Jenenge Bathara Guru. Kuwi tekonono. Bapakmu sapa, ibumu sapa, nek ora gelem mangsuli gajulana. Wah, tak golekane Bathara Guru. Aku pukulun Bathara Guru iki sapa? Aku Bambang Wisanggeni. Kowe mrene arep apa? Aku takon bapakku sapa, ibuku sapa? Lho aku ora weruh. Nek kowe ora weruh, tegese lak dugangi. Kula niki dewaning para dewa, rajaning para dewa. Aku ora peduli. Kowe kudu nuduhke sapa bapakku. Yen ora tak taboki kowe, lakon tak tamani bledek geni karo guntur angin. Dewa Bathara Wasisanting Bathara Jagat. Ndak tamani senjata pamungkas bledek geni.
untuk angin ora dirasa. Tumplakan kasetenmu. Ayo, tumplakan kasetenmu. Ora gelem nuduhke sapa bapakku. Ora diajuli kowe. Waduh, ketulasan.